Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Walladzi unzila ilaika mir rabbikal haqqu walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahul ladzi rafa'as samawati bighairi 'amadin tarawnaha tsumma istawa 'alal 'arsyi wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara. Kullu yajri li ajalin musamma. Yudabbirul amra yufassirul ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. Suratul Ra'd utawi iki ku surat Ra'd. Ra'd maknane dasarin bledhek utawi petir. Makkiyatun utawi suratul Ra'd iku bangsa surat sing turun teng Mekah utawa periode Makkiyah. Illa wala yazalul ladina kafaru, kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru. Wala yazalul ladina kafaru. Kecuali ayat wala yazalul ladina kafaru al ayata. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala. Lan kecuali ayat wa yaqulul ladina kafaru lasta mursala al ayat. Aw madaniyatun utawa tai surat Ra'd iku bangsa madaniyah illa walau anna Qur'anan, kecuali ayat lau anna Qur'anan al ayat. Salatun yiku telu aw arba'un to papat aw khamsun to lima aw sittun to 6 wa arba'una ayat lan 40 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim Ra. Allahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Uta Allah iku zat sing luwih pirsa utawa ingkang pirsa bi muradihi kelan kersane Allah bidzalika lan mengkono-mengkono Alif Lam Mim Ra. Tilka ayatul kitab. Tilka utai mengkono-mengkono sing kasebut. Dihil ayatu tegese utawi ikilah pira-pira ayat. Iku ayatul kitab, iku ayate Quran. Ayat Quran tegese ayat-ayate Quran. Wal idhofatu ta'idhofa bi makna min lan maknane min. Ayatun nal kitab, ayat-ayat sangka Quran, sangka kitab. Waladhi utai wahyu unzila kang den turuna apa ladhi ilaika maring sira mirabbika sanging pangeran sira. Wahyu sing dituruna saka pangeran sira ayat Quran tegese Quran. Utai dawa waladhi mubtada'un mubtada'. Khobaru kang te khobare mubtada iku al-haqqu iku dawuh al-haqqu. Maknane waladhi utawi wahyu. Unzila kang den turuna apa ladhi ilaika maring sira mirabbika sanging pangeran sira Muhammad iku al-haqqu iku barang sing hak. Maknane la syakka tegese ana kemamangan ku mujud fihi ing dalem ladhi. Walakin aksarona si tapi neute akeh manusa. Ahlamat kata tegese penduduk Mekah ulai ilo lara padha iman sapa penduduk Mekah. Bi annahu kan sak temne hadal kitab utawa bi annahu bi anna hadal wahya iku min indi ta'ala sanging kersane Allah taala. Allahu ta'ala wa allazi zat rafa'a ingkang ngangkat sapa ladzi as-samawati utawa kang meninggikan sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit. Oleh ngangkat bi ghairi amadin kelawan tanpa saka utawa kelawan tanpa tiang. Kelawan tanpa saka tarawunaha kang ningali sira kabeh ing iki samawat utawa ing al-amad. Utawi al-amad ku jam imad bin jam'e lafat imad wa wa ta alamatu al-ustuwana iku tiyang te saka. Wa wa ta iki dawuh iku sadikun beneri bi Allah amda bi Allah amada kelawan yen ora ana saka wujud aslan babar pisan. Tumas tawa alal arsy. Tumas tawa mongko nuli istiwa sapa Allah. Mongko nuli bertakhta sapa Allah alal arsy ing atase aras. Istilawaan kelan istiwa kelawan bertakhta nggih. Iki kono nak manani yaliku kang layak apa istiwa bihi kelan Allah. Wa sakhara lan ngatur sapa Allah taala dalala sing ngatur sapa Allah taala asam ing srengenge wal qamar lan rembulan. Kulon te saben-saben suci min gumar saking asam cilan komar iku jajri kulumaku apa kulun to berputar sapa kulun. Fi falakihi ing dalam falake kulin. Nggih garis orbite kulin. Falak nu garis orbit utawa ing orbite kulin. Li ajalen krana siji bates utawa tumeka maring siji bates musamman kang wis den tentokno. Imam Suyuti nafsiri yaumul kiamati utawa yaumul kiamati tegese dina kiamat to yaumul kiamati tegese dina kiamat. Yudabbiru ngatur sapa Allah taala al-amra ing urusan.
yakdi tegese mutus sapa wa taala amra mulkihi ing kebijakan urusan kerajaane Allah. Yufasilu jelasno sapa Allah ibayinu jelasno sapa Allah al ayat ing pira-pira ayat. Maknane dalalati kudratihi utawi dalalah kiasine dalalati kudratihi tegese pira-pira barang sing nunjukno kemampuane Allah atau ayat-ayat sing nunjukno kekuasaane Allah. La'alakum nawana sira kabeh utawa supaya sira kabeh alama kabeh liko irabikum. Kelawan ketemu ning pangeran sira kabeh rupane bilbasi kelawan anane bas tangi sangka kubur iku kiruna iku dadi yakin sira kabeh. Wa huwa ta'ala allazi zat madda ingkang gelar sapa ladi basa atau tegese gelar sapa ladi al-ardo ing bumi. Wa ja'ala lan menciptakan sapa ladi khalaqa tegese gawe sapa ladi fiha ing dalam maret gawe rawasi ing pira-pira gunung. Jibalan tegese pira-pira gunung sawabita kang kukuh kabeh utawa kang tetep kabeh. Wa anhara lan gawe pira-pira sungai. Wa min kulli tamarati ja'ala fiha zawjayn itsnain. Wa min kulli tamarati lan saking saben-saben buah-buahan. Ja'ala gawe sapa Allah taala fiha ing tamarat zawjayn ing rong pasang. Itsnain kang loro-loro. Min kulli nau'in saking saben-saben werna, saking saben-saben jenis. Yuksi nutup sapa Allah taala. Yukti tegese nutup sapa Allah taala alaila ing wektu bengi. Bidul matihi kelawan petenge lail. Nutup an-nahara ing rino. Inna fi dzalika satamna ing dalam kono-kono kabeh inna fi dzalikal madhkuri satamna iku tetep ing dalam kono-kono barang kang wis kasebut la ayatin. Yaktine dadi pira-pira ayat dalalah ing pira-pira petunjuk ala wahdaniyati ta'ala ing atase keesaane Allah taala. Likau min kedhe kaum ya tafakaruna kang gelem mikir sapa kaum fisun ilahi ing dalam penciptaane Allah. Wa fil ardi qita'um mutajawiratun. Wa fil ardi lan iku tetep ing dalam bumi. Qita'un te pira-pira patahan, te pira-pira potongan bumi, patahan-patahane bumi. Maknane bika tegese pira-pira tanah mukhtalifatun kan beda-beda unsure. Mutajawiratun kang saling berdekatan, kang saling tetangganan atau berdekatan. Mutarasiqatun tegese ingkang saling ketemu. Faminha mongko iku setengah sangi artibun te bumi sing enak utawi sing subur. Wata bakunan bumi sing asin sing tandus. Wa qalilur roi lan sing sithik hasile, wa kasiruhu lan sing akeh hasile. Wa huwa tawi iki kabeh iku min dala ini kudratihi ta'ala setengah sanging dalil-dalil bukti-bukti kekuasaan Allah ta'ala. Wajanatun naning bumi ana pira-pira perkebunan basa tinu tegese pira-pira perkebunan min a'nabin sanging pira-pira wit anggur wazarun lan wit pari birrofi atfan ala jannat wal jaru ala anab wa kata qauluhu wa nakhilun sinwan wa nakhilun lan kurma sinwanun kang wok berdompol-dompol kabeh, mane bertandan kabeh. Jamu sinwin, ya utawi asin wunakhilun sinwat ku annakhalat iku pira-pira kurma utawa tandane kurma. Yasma'u ingkang ngumpulna la ing nakhalat apa aslun apa dasar wasidun kang siji. Wa tatasyak abulan beda-beda atau perenca-perenca atau bercabang-cabang apa furuha apa farune cabang-cabange nakhil. Wa ghairu sinwanin lan kurma kang ora bertandan, ora bercabang munfaridatan tekse khali ijen. Yusqa bima iwahid. Yusqa kang den sirami apa kabeh utawa tusqa kang den sirami kabeh bita iklan ta'il jannatu tegese den sirami apa pira-pira perkebunan. Wa malan perkara kiya kang ing dalam jannat. Wal ya ilan kelan ya yusqa. Ail madkuru tegese den sirami apa tanduran kawus kasebut bima lan unsur banyu wahidin kang siji. Wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Wa nufaddilu lan bedakno ingsun utawa ngutamakno ingsun binuni lan nun wal ilan ya wa yufaddilu lan ngekeki kelebihan sapa Allah nangane ya. Ba'daha ing sebagiane samarat ala ba'din ing atase sebagian fil ukuli ing dalam pira-pira rasa. Bidomil kafi lan dumai kafa sukuni halan sukune kaf. Famin kuluwin mongko iku sebagian rasane manis wa hamidin lan asem utawa kecut. Wa TKB min dala ini kudratihi ta'ala setengah sangking dalil-dalil kemampuan Allah ta'ala. Inna fi dzalikal madhkuri satamne iku tetep ing dalem mengkono-mengkono barang kang kasebut la ayat ten yektine dadi pira-pira tandha li kaum kedhe kaum yakiluna kang gelem mikir sapa kaum ya tetep baru tegese kang angen-angen sapa kaum.
Wa in ta'jab fa'ajabun qauluhum. Wa in ta'jab lamun ngrasa aneh sira Muhammad, ngrasa janggal sira Muhammad. Ya Muhammad wa Muhammad, kowe ngrasa aneh min takdzibil kufari saking oleh mendustakan, oleh ngorono wong kafir lakamaring sira. Kowe nak gawa ambek omongane wong kafir, fa'ajabun mongko iku luwih gawokno. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, luwih aneh. Hakikon tegese luwih layak bil ujbi kelawan gawokno. Kauluhum te komentare kufar atau pengucape kufar. Fa'ajabun mongko iku luwih gawokno, hakikon tegese luwih layak bil ajabi kelawan den gawokno, dianggep aneh. Kauluhum te pengucape kufar. Mungkirina haling ingkari kabaril ba'di maring tangi sangka kubur. Rupane pengucape kufar aiza kunna. Ana ta nalikane wis ana kita turoban dadi turok dadi debu. Ta inna ana ta kita iku lafi khalqin ing dalam penciptaan jadi den ingkang anyar. Kene apa mengane wong kafir kok aneh? Li anal qadira karena sak wong sing mampu ala insya'il khalqi ing atase nglahirno makhluk atau menciptakan makhluk wa malan perkara takodama kang dhisik apa ma'ala wiri misalen ing atase tanpa contoh. Iku qadirun kuwasa ala i'adati ing atase balekno ing khalqu. Wa fil hamzataini lan ing dalam hamzah loro, hamzah teng aida kunna lan teng inna. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro, maksudnya ya aida kalian inna. Ataqiqu te tahqiq kata sira masyhur aida inna. Wa tahqiqu ulalan ahkeko sing pertama tok wa tajilu sanyati lan ajil sing kedua. Wa idkhulu alifin lan manjino alif benangga ing bena guma antarane hamzaten alal wajhani ing atase wajh loro. Watar kihalan tinggal tasil utawa watar kuhalan tinggal ning gone ikilah idkhulu alifin wa fi qira'atin bil istifham bil awwal wa khabar bisani wa ukra ing dalam qiro asing liya aksuhu taswali'e istifham bil awwal lan khabar bisani berarti khabar bil awwal istifham bisani ulai kau temu kono kabeh wa alladzina wa ngake kafaru kang padha ngafiri sapa ladina birobhim kelawan kedikjayaane utawa kelawan kekuasaane Allah. Wa ulai kate mengkono-mengkono kabeh iku ala-ala iku untuk pira-pira belenggu, pira-pira rantai fi anaqihim ing dalam gulu-gulune ulaika. Wa ulai kate mengkono-mengkono kabeh iku ashabun nari iku penduduk neraka. Hum kang utai ulaika fi ing dalam nariku khaliduna iku langgeng kabeh iku khaliduna iku langgeng kabeh. Wa nazala lan tumurun fi istijalihim ing dalam oleh ngesusokno kufar, mensegerakannya kufar al-adzab ing siksa. Oleh jaluk segera mergo istizaan krana ngenyek. Apa sing turun waya ta'jilu nakabisaiah. Lan amrit kesusu sapa kufar, jaluk mempercepat sapa kufar ka sira Muhammad. Jaluk mempercepat bisaiati kelan turune adab, il adabi tegese turune adab. Qablal hasanati sedurunge entuk hasanah, ai rahmati tegese sedurunge entuk rahmat. Tawakot salat hale temen wis kliwat ning kobihim sangi sedurunge kufar apa almasulatu pira-pira contoh penyiksaan. Jamul masulah biwas nisamura. Uqubatun tegese pira-pira penyiksaan amsaluhum kang sepadane kafir Mekah. Rupane minal mukadzibina sang pira-pira pendusta. Afala tabiruna notara padha itibar sapa kafir Mekah biha klan masulat. Wa inna rabbaka lan sak temene pangeran sira iku lazu maghfirah tenyek-tenyek zat sing duweni pengepuranan nasi maring manusa. Ala zulmihim sertane kedzaliman nas. Ma'azulmihim sertane dzalimin nas. Wa illa lamun ora du maghfirah lam yatruk mongko ora ninggal sapa wa ta'ala la dzariya ing atase dhuwure bumi ora ninggal jabatan ing napa kewan utawa jabatan ing sarana hidup maksudnya jabatan mriki niku kewan-kewan sing dari sarana hidup. Wa inna rabbaka lan sak temne pengiran sira kula sadidul kopi dene banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa mandu ing Allah. Wa inna rabbaka lan sak temne pangeran sira iku la sadidul iqabi yektine banget siksane liman maring wong aso kang durakani sapa manbu ing apa. Wa yaqulu lan ngucap to komentar sapa alladzina kafaru wong sing kafir laula unzila alaihi ayatun rabbi. Boyo den turunno halla unzila boyo diturunno alaihi ngatasé Muhammad ala Muhammadin apa ayatun siji ayat mirrobi saing pangerane Muhammad. Kal aso kaya dene tongkate Nabi Musa wal yati lan tangan, maksudnya tangane Nabi Musa sing ngeluarkan sinar putih niku. Warna kotilan untane Nabi Saleh. Kala dawuh sapa Allah taala innama anta munzir. Angin disinote sira Muhammad ing munzirun wong sing ngekeki peringatan. Mukhawifun tegese wong sing ngekeki peringatan medekno lil kafirin kedue pira-pira wong kafir. Wale salan ora wajib iku alika ing atase sira Muhammad apa ityanul ayati nekano pira-pira ayat.
Walikul likau minhad. Lan iku tetep kedhe saben-saben kaum hadin te petunjuk. Nabiun dikese nabi atu kang ajak-ajak sapa nabi hum ing kaum ila rabbihim maring pangerane kaum. Bimakan perparyuktihi kang paring sapa Allah ing nabi minal ayati sanging pira-pira ayat. Ayat sing ditentokno Allah, la bima ora kok kelawan ayat yak tarikuna kang padha njaluk sapa kufar, yak tarikuna kang padha njaluk sapa kufar. Sengge kula terangno iki surat Turati Makkiyatun. Rok dulu makna dasarnya itu halilintar utawi petir. Iku asbab nuzule dasar itu rata-rata ulama mengatakan wonten tiyang lanang saking penduduk Mekah. Niku dilojoke mboten karuan. Jadi satu kali Nabi ngutus kemana saya iku kandhani kon nyembah Allah. Terus jare tiyang niku tapi Nabi namung ngutus sahabat. Ya tapi Muhammad penerang sik. Allah itu sapa? Materinya kok amin dahabin, amin dotin jenis iku sangka perak atau sangka napa? Emas. Apa sangka watu? Iku kon memperjelas. Terus ya sudah gitu sahabat lapor. Ya Allah engkau mengutus pada seseorang yang tidak ada seangkuh dia. Ora wonten tiyang sing luwih wangkot timbang piyambake. Jadi kan Nabi ya sabar, baleni meneh. Ketika dibaleni, ya gitulah. Muhammad itu kan jelas nasi kriteria pengiran itu sing nopo jelas jenisnya apa. Nah, ketika masih begitu dari Nabi ya baleni meneh sampai 3 kali. Ketika 3 kali ini pas debat kalian sahabat sing diutus Nabi, wonten bledak, nganti sirai sempal, nawa sirai sempal. Terus ketika sahabat-sahabat itu pulang. Mau memberi kabar Kanjeng Nabi nanti yang niku sirahe sempal perkara disambar bledek dari Kanjeng Nabi. Sirahe entek ta ora dari Kanjeng Nabi? Nggih Kanjeng Nabi. Lanjutan kok beres kok. Malaikat tanda kusik. Jadi ayat ini ya termasuk dalail nubuwah, termasuk dalail nubuwah, termasuk dalil-dalil kenabian. Kemudian peristiwa itu diabadikan menjadi nama surat ini suratul Rahman. Mane tiang-tiang sing tertentu sing cek percaya ilmu-ilmu ngoten iku ana wong mati nek kangelan diwacana surat nopo benang bar. Ada kula beda ake, manane roh dulu hari ini dadi bapak mbok wacana surat nopo kali. Benang berangkat yang diwaris nang bar. Jadi Allah yasin, Allah nopo yasin. Padha ra paham dalile tapi luwih manusiawi luwih nopo. Lah padha ra dalile kuwi dari sing nglakoni napa? Dari sing penting ora pantes dicetak Peter Pan terus pokoke terus moco yasin utawa napa? Surat napa? Ya dalil-dalil yang seputar itu hadisnya rata-rata masalah. Jadi kalaupun ada itu secara akademis ahli hadis itu rata-rata napa? Masalah. Memang enggak ada riwayat-riwayat yang detail-detail gitu dah. Ya cuma lebih baik diperdengarkan yasin timbang bengak-bengok gak jelas. Wan kula terangaken. Tilka ayatul kitab walladzi unzila ilaika min rabbikal haqq walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahul ladzi rafa'as samawati bi ghairi amadin tarawnaha tsumma stawa 'alal 'arsy. Wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullu yajri li ajalin musamma. Biasanya yang jarang diketahui yaitu rata-rata Quran turun niku berbanding dengan istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi Nasrani. Ini catatan. Jadi jarang Quran itu turun sendiri. Ya. Niku biasanya turun itu dengan istilah-istilah yang menjadi khazanah orang Yahudi dan Nasrani. Dan kata khazanah ini pula kemudian menunjukkan bahwa Quran itu sesuai atau tidak bertentangan dengan isi Taurat dan Injil. Jadi dulu manusia tuh sebelum Masehi sekalipun tuh ya tidak pernah kenal istilah aras. Okay. Istilah apa? Aras. Terus istilah-istilah yang khas samawi. Ada istilah malaikat, aras, surga, neraka. Itu tidak ada. Karena manusia tentu roh itu sebagai makanan, minuman, gabunan, wedoan, semuanya gitu-gitu. Sehingga ketika ada istilah-istilah Kanjeng Nabi ketika misalnya nerangkan arah, ini nerangkan apa?
Ars. Niku orang-orang Yahudi Nasrani tertantang melacak, jangan-jangan ini yang jadi nabi. Dan saat ini walian. Orang-orang intelektual Muslim sekarang berusaha pakai istilah modern yang mudah dikenal manusia. Mergo khawatir istilah-istilah agama niku abstrak, no? Abstrak. Bukan cara agama yo aneh-aneh, no istilah sing jabut malaikat iku Israel, sing bagi rezeki Mikael, sing tukang nutuki wong mati mungkar nakir. Kok sing tukang apa? Wong kan ya janggal. Mati yo mati ono Israel bareng terus wabrak terganteng ya mesti jenenge wis napa? Mati. Mikael malaikat PNS itu rezeki. Kemarin sono Mikael bareng sing kenal Mikael dua orang mereka PNS ya rapati duwe rezeki. Soandri biasa wiridan ya ora kancane Mikael tetep ae ora. Waktu ini terus istilah agama itu diruntuhkan oleh fakta-fakta, ya fakta dengan tanda kutip, oleh fakta yang versi manusia. Nah, kemudian lama-kelamaan fakta-fakta inilah yang menjerumuskan manusia juga, yang menjerumuskan apa? Manusia. Ini itu kalau tadi kita mulai cerita. Misalnya begini, andaikan tidak ada akal nubuah, kecerdasan nubuah dalam bahasa intelektual itu, andaikan tidak ada kecerdasan nubuah, tentu manusia itu hanya mengatakan mukhal ketika manusia bangkit lagi. Jadi karena manusia tetap berpikir aida punna idoma warufatan inna lama kusuna kalkan apa? Jadi masa kita yang unsur-unsurnya sudah hancur lebur, kemudian nanti bangkit lagi. Ini begini asbabun nuzul niku tiang kafir ngambil satu tulang belulang manusia yang sudah diremat-remat, membiru dan diremat-remat, terus disalurno nang raine Kanjeng Nabi. Iki lho, Mas. Sing jare kuwe sok ben bangkit lagi. Ini disebut aida kunna idzamau warufatan. Karena teorinya memang mukhal betul, masa kayak gitu jadi manusia lagi. Tapi nubuahlah yang menjelaskan kalau itu mukhal menjadi manusia lagi, toh sudah ada materinya. Mestinya lebih mukhal wujud kita yang sekarang. Karena wujud kita yang sekarang adalah dari tidak ada. Ini disebut hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'am mazkur. Juga berarti langit ini juga wujud, makanya gitu. Sama kudu tobat, kudu ning bumi tapi ra karep gawe bumi. Bumi yang kamu injak sekarang itu kata Allah juga dalil ada banget. Bumi yang sekarang ada itu kan jadi diciptakan dari tidak ada, toh menjadi ada. Begitu juga langit, matahari, rembulan. Jadi cara berpikir nubuah melihat matahari, langit, rembulan tuh mereka itu makhluk semua dari tidak ada, kemudian menjadi ada. Dan menjadi ada ini bukti kedekjaannya Allah, kemampuannya Allah, kekuasaannya Allah. Sehingga mengkiaskan sama adane tangi sangka kubur menjadi mudah. Ya sudah begitu. Lalu kalau bolak-balik matur, wong dadi wali ku gampang. Angger ahli pikir itu mesti dadi wali. Ya, karena yang dulu bumi ya dadi ayat Allah, tidak sering ingin dulu udan. Kalau kita sudah kena hijab itu, udan banyak, kita sederhana. Padahal pengiran gawe udan ngatur sekian sistem. Sumbulai kudu ning kene, mizane kudu ning kene, sistem angine kudu ngene, nglibatno malaikat dewa hujan macam-macam. Jadi kamane pangeran oleh koordinasi itu ya tidak gampang. Tapi oleh hamba-hamba yang aku mukmin, aku muslim sederhana udan tak hanyut. Jadi malah pangeran tersinggung. Jadi kita ini tidak mukmin yang sejati karena ketika Tuhan bikin hujan itu aturannya detail, mempersiapkan sistem yang detail juga. Gawe sistem penguapan air laut, anginnya kudu sakmene, kadare sakmene, nugasno malaikat iki dan sebagainya. Jebule mau dikomentari udan jan napa? Padahal Allah bikin hujan yang disebut Quran. Dan ini sampai biar punya kecerdasan nubuah, berrotok tobat, berrotok napa? Tobat. Allah bikin hujan itu di Quran diulang-ulang. Ada bebijian yang sudah mati. Bebijian itu dianggap kayak orang yang sudah mati. Mulai kelungsune wit sampai bibit gabah, sampai beberapa bibit tanaman. Itu kan sudah mati karena dia enggak wis gak tukul, cara Jawa mun mboten tukul. Tapi ketika ditanam di tanah dan ada hujan menjadi nopo? Tukul. Kados wit jagung dan sebagainya. Maksudnya Allah Taala gawe gambaran bahas nonton di kucing, ben nonton jenenge makhluk hayat. Air kehidupan. Terus manusia yang tulang belulang sudah mati itu ketika disori banyu hayat terus hidup lagi. Jadi Allah diulang-ulang.
Jadi Allah bikin hujan itu bukan sekedar manusia bisa makan, tapi sebagai dalil bukti. Kadzalikan nusyur. Kayak proses hujan yang menghidupkan tanaman itulah an-nusyur. Nanti bangkit dari nopo? Kubur. Bangkit dari nopo? Kubur. Mulane ini wonten cerita nggih kula niku gawe ngalim lan karo Sultan Sirsan be kitab modern niku sekarang yang India. Niku dulu dicetak oleh salah satu raja yang soleh dan sekarang jadi mata pelajaran. Namanya Husain Effendi, yang memberi kata pengantar ke Abdul Hamid Khan. Niku dia cerita, mokhal yang dikatakan manusia itu sebetulnya itu masalahnya itu jarang disaksikan saja, karena jarang disaksikan saja. Jadi kalau telur itu menjadi ayam karena sering terjadi, manusia mengatakan, oh mungkin telur jadi apa? Ayam. Terus wong nak biasa bersenggama terus duwe anak yo mungkin sono anangane ono babonane yo duwe napa anak. Jadi manusia itu lewat proses adat-adat ini terus mengatakan mungkin. Padahal ketika manusia mengatakan mungkin dengan makna itu mudarani pernah melihat atau sering melihat. Bukan dengan makna mungkin itu dia bisa menciptakan. Ndok itu masih ratusan juta terjadi. Nah, ndok jadi pitik. Apa manusia itu gawe ndok jadi pitik? Tetap ada itu gawe. Pitik itu waras. Bebek itu ya waras. Mereka lagi tindas truk. Jadi wajar kalau uji urut. Wajar kalau tindas truk. Tapi nak tindas truk kok urut itu aneh. Kenapa kok? Aneh. Lompat bebek yang urut biasa tak mau tindas truk. Itu diarani wajar mungkin. Iku dene dhewe ora melok dadekno urip, ora melok dadekno napa? Dadi dene yo mok muni, bebek iku lho urip, pancen ora kena diblindes truk, pancen normal ora diblindes mobil. Tapi ketika sing diblindes truk yo matek-tek, niku urip neh dene darani mohal. Mergo dari dene gak mungkin mesti diblindes truk kok urip. Padahal yang urip yang wajar, yang tak mau diblindes truk, dia mengatakan mungkin mau darani mungkin tok kan, bukan berarti dia menciptakan kehidupan. Artinya begini, sing diarani mungkin cara manusia, ternyata manusia sendiri tidak memberi kontribusi penciptaan kehidupan. Jadi kudune cara berpikir wong mukmin gak ngono. Bebek iku urip, pancen paling urip pengeran. Ndok udah divitik, dadi bebek berko dikersakno pengeran. Ya sudah. Karena dari awalnya lakone pengeran, misalnya ono kabar bebek diblindes truk itu ben diurip meneh. Ya pertanyaan, agar pengeran sing desain ngono ya iya. Wong padha mukhale. Ndok didadekno bebek manusa sing kokro yo ora iso. Paham ndok dadi bebek manusa sing sombong mau yo ora iso. Bebek sing diblindes truk kon dadekno bebek nek manusa yo ora. Jadi tingkat raisane padha wae. Dadi nek bantah-bantahan mbek wong kafir, mokhal bebek diblindes truk urip meneh. Maksudnya mokhal juga mungkin. Dan ndok dadi pitik mungkin to. Yo ora mungkin kudune dene kudu atur ora mungkin pisan. Mudine ora melok iso gawe paham maksudnya. Jadi bulan-bulan ini. Mestinya kan podo mukhale kan. Kalau ukuran mukhal itu kalau dia ada ikut menciptakan kan sama mukhalnya kan. Saat dia bilang dok jadi titik wajar. Dia mengatakan mungkin wah muni mungkin toh. Dia sendiri tidak ikut menciptakan. Yo mungkin raiso itu bebek di blindes truk urip meneh. Maknanya raiso dia raiso. Lah nek dekne ra iso ora urusan bebek sing diblindes truk tok dadi bebek meneh. Ndok didadekno pitik dekne yo ora iso. Mengatur sistem pernapasannya ayam dia yo ora iso. Intinya begini, kata ulama itu memperbandingkan dengan teori modern. Sebetulnya manusia saat monamuni mungkin itu tidak pernah memberi kontribusi. Dia tidak pernah siapa-siapa. Tapi tahu-tahu dari biasa ngomong mungkin sama tidak mungkin, tahu-tahu dia bikin kategorisasi yang ini mukhal, yang ini tidak mukhal. Padahal binisbat pada otaknya dia, pada kemampuan dia sama-sama mukhal. Sama-sama apa? Mukhal. Jadi gampang ada orang kafir darani mukhal. Saya ini berbijian, wete asam, grumsu asam. Kondadekno asam manusa ora iso. Pitik kondok kondadekno bebek ya manusa. Raiso. Begitu juga bebek yang diblindes truk kondadekno meneh ya napa? Jadi sama-sama tidak bisa sebetulnya. Cuma sing sitok sawangane diblindes truk koyo mukhal tenanan, sing dadi titik koyo barangmu mungkin. Padahal ketika mungkin pun kan sebetulnya tidak mungkin bagi manusia kan, karena manusia tetap saja tidak bisa menciptakan. Paham ya?
Lah kudune padha mohale bagi manusia padha napa? Mohale. Mulane Allah tersinggung. Nah ini cerita, kenapa saya contoh sing elek-elek niku kula Nabi Ibrahim diambak nggih ngoten nate tanglet. Robbi arini kaifa tuhyil mauta. Gusti kula nu paring. Mergo Nabi Ibrahim bodino tidak bantah-bantahan wong kafir-kafir. Sesuk takok ya. Robbi arini kaifa tuhyil mauta. Sepundi to Gusti carane jenengan nguripno barang sing pun mati. Nabi Ibrahim nabi pangeran tersinggung. Kala awalam tu'min. Kuwi iman ta ora? Coba sekarang ini sampai nuju dalil juga Nabi Ibrahim, kok kayak orang kafir itu. Mengenai Nabi Ibrahim dinyak itu pengiran kola awalam. Sekarang kalau orang Jepang itu bisa bikin mobil Toyota mewah atau orang Jerman bikin Mercy mewah, kue darah ini hebat orang, empun kan? Karena bisa menciptakan mobil yang mewah, detail mewah hebat. Motor hanya gara-gara versi kamu itu versi sing rondo sableng, rondo miring, rondo stres. Ngene lho, wong Jerman hebat tenan. Nek Mercy tak jujur, ini iso balik nomor lagi hebat. Jadi pas wong Jerman menemukan versi tok darah ini hebat. Ngenteni jujur sih. Bari ku wong coba balik. Jum gawe ukuran kok ngono sableng nopo sableng. Begitu juga wong kafir cara berpikir ngono. Pitik utawa bebek iku kon ngajur sih. Kok pengeran kon balekno lagi darani iki. Padahal pangeran gawe titik si awal makro. Pertama pangeran gawe bebek, gawe sapi, gawe wedhus. Itu kan manusia ora iso kan manusia ada adil. Saat ada mobil Mercy, ada pesawat Boeing dengan segala kecanggihannya, wong darani penciptanya pasti hebat. Kan gak usah ngenteni jujur sih. Lagi iso napa? Lagi iso napa? Balekno. Kula baleni malih. Sebetulnya saat Allah menciptakan beberapa hewan yang manusia tidak bisa, kayak titik, bebek, gawe wedhus dan sebagainya. Kudune wis bukti kemampuan Allah, kudune bukti kemampuan. Dasar wong kafir kepengen ngel-ngel nabi ne. Yo aja ngono lek jujur sih, nak mengerane iso balekno lagi hebat. Jadi kampanye ana profesor menemukan Boeing, atau profesor menemukan mobil Mercy mewah. Ora versi kafir sing sableng. Orang ngakoni hebatnya sih, dua kecanggihan orang ngakoni, nek jujur sih, profesor itu balekno lagi darani hebat. Ini repot, ngomong ukuran teng apa? Ukuran teng apa? Lah Ibrahim disulitkan, sampai ukuran itu disulitkan. Mereka versi wong kafir cara berpikir demikian. Malah Ibrahim ditakoki pangeran pola alam untuk minum, dan mikir kok wong kafir deh. Apa kowe ra iman? Kala bala walaki lihat mainak kopi pun iman Gusti tapi tak kok iki bingung lho. Wakile do pengiran dicontohno yo saiki ngene kowe mek apa manuk utawa pitik ning riwayat itu manuk. Ora iki kula manani manuk gagak padha ra roe pokoke manuk. Wadang iki sae tebak-tebak manuk gagak ana manuk. Susu burung hantu bareng. Walhasil terus wis pokoke mek manuk iki. Kemarin memang harus itu penyincang, kono kok mencincang. Udah sih kontak gunung iki, dulu deh kontak gunung iki, saya pengen gini, sikilin gini. Jadi beberapa potongan disuruh meletakkan di gunung-gunung yang berbeda. Paham di gunung-gunung yang apa? Walakir kola fakut arba ataminat toiri fasur guna apa? Ilaika. Sumat al kulli jabalin min guna apa? Juz'an sumat guna yakti nakan apa? Saya. Hasil potongan-potongan tubuh burung yang sudah dicincang Nabi Ibrahim ditempatkan di beberapa gunung yang beda. Kemudian, sudah sampun Gusti. Ya saiki celuk. Atas nama izinku celuk ayat Tuhan Idham Al-Baliyah. Ya. Terus pokoknya balung-balung yang sudah berserakan, sudah rusak. Sekarang menyatulah ke sini. Terus potongan-potongan tubuh itu menjadi satu lagi dan menjadi hidup lagi. Terus Nabi Ibrahim muni, ya sudah Gusti, saya bersaksi memang engkau kuasa. Ternyata ya sudah gitu. Tapi kejadian Nabi Ibrahim ini diharamkan berat ning Nabi Muhammad. Mergo piye wae ana unsur bodhone, ana unsur bodhone. Nak wong Jerman, wong Amerika iso nggawe pesawat Boeing sembarani canggih, yo wis anggere desaine canggih yo canggih. Ora usah ngenteni jujur, sik nek iso balekno lagi darane kok. Dan lama ngono bakal roti agak kayu kabeh ono kopi tar enak, ono brownies enak. Sik lo bakule kok ngejur sik. Paham ke mong klep sik, bakule kok ngejur-ngejur sik.
konjurse, ora bisa balekno persis kaya pertama, lagi bakul tinggi. Kita kamu edan kabeh. Sandunya ora gak waras. Mau ngukur presiden hebat ngono negara wis dimakmurno hebat. Negara itu dikacokno sih, ana perang saudara, ana kekacauan. Nek nek iso balekno lagi aku ngakoni. Edan kabeh, sandunya ora edan. Artinya ngeten, sebetulnya untuk mengakui Allah hebat, cukup melihat burung dengan desain yang detail. Itu kita harus darani hebat. Lah, nek umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disebut kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Itu dianggap umat yang paling rasional, paling cerdas. Mergo kekuasaane Allah ora usah ngenteni pertunjukan sing kok sulak ngoten niku. Iku sing disebut innallaha la yastahi ayyadriba masalam ma ba'udutan fama fawqa. Allah gawe contoh iku nyamuk sing biasa mbok cebleki mergo nyokoti. Iku saja Allah ngirimno ayat. Ayat paling dasar ning kekuasaane Allah iku nyamuk. Fama fawqa lan sak nisore nyamuk, mergo fawqa bisihor. Sak dhuwure nyamuk bisihor berarti sak dhuwure nyamuk dalam hal kecil. Kalau bolak-balik matur. Kowe ora usah gawe nyamuk tenang. Kowe gawe replika patung gajah iku jek gampang. Mergo bolongi belalene gajah iku tesih gampang. Tapi kowe kon gawe patunge nyamuk. Ora usah gawe nyamuk tenang, iki patunge tok. Paham? Nyamuk wis cuwili, iki duwe belalene kudu bolong. Paham? Iki duwe jantung terus gedene sepiro. Iki duwe usus. Paham? Lho cek hamil, terus anaknya jadinya itu sepiro. Janin yang dalam nyamuk, yang di organ lagi, di situ juga ada janin. Lah itu ukurannya nano, kalau bahasa orang ukurannya pun buatan sentimen apa-apa. Lho cek di alat kelamin, itu apa selingkuh pikir, suci kayak tamu. Lho itu cek hamil, nyamuk itu cili, itu cek hamil. Padahal di dalam kehamilannya itu juga ada organ tuh, itu cek nelur. Yo bayang, dari kanca kula nak ngono jerung seru. Nyamuk yo di bakteri. Di bakteri ini nyamuk terus gedene. Artinya kita untuk kagum sama kekuasaan Allah cukup delok nyamuk, delok macam-macam. Ora usah ngenteni pertunjukan sing koyo sulap. Lah umat Nabi sing wis waras ngeten iki disebut kuntum khairan umat. Umat yang sudah bisa iman melihat apa saja. Faham ya? Mulanya dari kitab-kitab tasawuf istadal al-arifun bikulli syai'. Jadi setiap sesuatu itu pasti menjadi ayat. Mulanya wa fi kulli syai'in ayatun tadullu ala annahu wahidu. Untuk percaya ayatnya Allah itu melihat apa saja itu juga berdasarkan percaya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau berapa leramat, kalau nunggu ukuran fakir-fakir kadang tidak percaya. Ukurane wong pege iku ndelok pupune wong wedok iku haram. Iki alasane mergo marai sahabat. Marai napa? Sahabat. Memang standar hukum memang begitu. Wong wedok haram buka pupu, buka susu dan sebagainya mergo marai wong lanang sahabat. Itu ukuran pege. Tapi pangeran didesain khusus. Wong Afrika ngetokno pupune susune, ning wong Indonesia tetap melayu sampai. Artinya apa? Allah punya desain secara khusus. Saraf wong Indonesia didesain orang ambek wong nopo Afrika. Padahal itu blogger. Tapi itu betapa Tuhan tetap punya desain yang kita tidak pernah tahu. Wong podo-podo blogger. Nah wong Afrika mesti kowe mari. Mana bersama dulu Miss Universe Afrika gak jangan ngono kok ae. Mana ada berita, gadis Afrika diperkosa. Jadi sama tidak pernah gitu mengajar orang. Lu itu betapa kekuasaan Allah itu melintasi batas-batas hukum fikih. Banyak pangeran desain yang ngoten. Mana wong elek paling wong elek gara-gara pangeran desain kode kelainan, ngono kode seneng ngene. Paham? Normalnya kan ayu seneng ganteng kadang wong canduan kan seneng cewek. Wong turah rasa darani disul manis. Wis sendul apa bocah kok dari anteng. Napa? Bocah itu apik anteng kok ora sami to. Wong ora diseneng. Wong kita itu jare itu aktif sibuk. Ada pasti kita itu lho. Wong repot wong. Artinya apa? Ada kecil-kecil saraf di luar kemampuan manusia yang menciptakan itu semua. Iku ya dalah itu kudratihi ta'ala itu ya bukti kekuasaannya.
Zaman pikir, jadi menurut saya mau hal kasih, cacili dolanan pasir ya wes. Wes tua rumah anak ibu susun dan bujur anak ibu. Orang sanak rakyat dan rumah sanjung mana sopo. Lalu bujur pulau sering mantul pulau itu terkenal. Bujur anak itu porsi ini sangat pulau besar pulau nggak ketakut nggak protes itu. Mungkin kurang anak. Tapi sama nggak. Dan itu bujur saya nggak tersinggung. Memang dari dulu tak tanamkan. Piye bojo anak iku kelasing bedane warisane bojo mau seperdelapan. Nah, anak warisane bojo mau seperdelapan. Padahal anak wedok nek mencari sitok kok ing karat wae kegiatan palahan. Nih. Jadi kula pun ukur. Jadi kula niku ora pati fanatik. Tapi kula boten termasuk wong sing dolim mbek bojo yo boten. Cuma anak bojo mbek anak dipadakno kliru anak wong. Napa? Anak napa? Anak wong. Ya memang ajaran saya mungkin sesat untuk banyak orang, tapi itu benar. Ya, kalau kita jadi bapak, bocil itu kena dipegat wong liya. Lain anak orang itu apa? Orang itu anak gede apa orang kena apa? Dipegat. Dan manusia juga terserap oleh sistem itu. Malah disebut ikhtiar tau'an au. Manusia pasti akan tunduk oleh titah Tuhan. Cek kue secara tau'an, itu tidak hanya langit dan bumi. Manusia juga begitu. Misalnya titah pangeran yang Afrika. Podurnya geriting, pesek. Tapi titah pangeran gawe podo sahabat. Yo nanti perkosa-perkosaan. Dilewati wong ngiring geriting, kalau petiper. Ya memang titah pangeran mau tidak orang Afrika tunduk sama hukum Tuhan yang menciptakan mereka saling sahabat. Kita juga tunduk ke desainnya Tuhan. Cara orang Arab ya janggal loh. Darah yang Jawa itu pesek, elek. Darah yang lanangnya jamus, bakor. Ini kok dua anak kok mau ya? Ya sudah begitu. Nah, harusnya sudah melihat begini, wis delok kekuasaannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasa betul. Mulanya dibat ayat sinawwa la yastaqi ayat riba masalama kau. Jadi delok nyamuk. Tapi salah sampean mungkin belum mukmin yang sejati. Pokoknya nyamuk coblak-cablak. Ini kan terus kita repot. Makanya Tuhan alhamdulillah meskipun pulau sebagai manusia gede nyamuk, tapi saya tidak pernah melihat kehadiran nyamuk itu problem dah. Kalau pulau pangeran nganggep iku ayat, jebule pulau nganggep nopo problem. Dan saya sebagai orang yang kenal ya, tahu hukum-hukum Allah itu takut sekali. Artinya ya, betul-betul takut. Iku nanti ya tetap Gusti senajan to kula gedhe nyamuk tapi itu ayat jenengan ya tetap kula pikir. Tapi wong nyokot ya tetap kula caple tapi kontrak saya tetap jelas. Tapi kan lumayan kula dibanding sampean main pukul saja sampai. Artinya relatif waras kan. Artinya saya tetap punya kontrak dengan tuh. Dia wae ayat yang disebar Tuhan tetap tak pahami itu sebagai ayat. Zaman tak ceritanya, pangeran panjang mendewa-dewakan nyamuk termasuk senjata andalan di pangeran. Namrud itu melete-melete wong, mergo ngaku pangeran. Namrud itu melete-melete wong, mergo ngaku dadi napa? Sombong. Nanti dene juga gawe piramida sing iso mateni pangeran. Nak Firaun ku jek apik, moko pengen gawe piramida delok pangerane Musa. Namrud boten. Alkira bangunan sing dhuwur kepengin mateni pangerane Ibrahim. Dadi luwih seru napa? Mana yang Fir'aun itu mati sempat baca kalimat tauhid. Cara Jibril gak drengki loh, kasil muni la ilaha illallah. Mulai dari riwayat apa illallah Jibril muwakil meripat cangkemnya disumpel mbek nopo lemah segoro. Kok kuwatir nganti Tapi riwayat Quran diambak itu sempat la ilaha illallah amanat bihi bani Israil. Jadi sempat itu istisna ya. Aman tu annahu la ilaha illallazi amanat bihi banu Israil. Jadi Quran jambak meriwayatkan tak dari Fir'aun sempat sempurna. Aku iman orang pangeran kecuali pangeran yang disembah banu Israil. Mana ya orang dak awet deh. Relatif berperadaban. Mergo dhek piramida mau kepengin delok pangerane napa? Nabi Musa. Namrud boten. Ini juga ada piramida, pengen mateni pengirannya jinten Ibrahim. Walaupun ini juga ada panas yang cara memiliki Pancasona paling canggih. Pun, pada ngoten pengiran sing diutus mateni Namrud itu nyamuk, sing lari musitok, jadi nyamuk sengkok. Dikon buling-buling irungnya Namrud, nanti terutret ke Namrud, terus menyebarkan penyakit. Jadi
mulai riyen bakteri yang faktor nyamuk sing karo saiki Aedes aegypti opo niku mulai riyen. Dadi pangeran pancen gawe nyamuk iki andalan tenan. Gue nyepelek nang manusa mati diinjek gajah cek wajar kalau gede mati. Tapi saiki Namrud letene ngono dipateni nyamuk sing lare mok sitok. Wis nyamuk cek sen. Iki nyamuk penyakitan. Oh, jadi sing mateni Namrud mau nyamuk sing penyakit. Jadi kamane Namrud yang dari jomle temu ngono cek dipateni nyamuk sing nyamuk cek penyakit. Nyamuk ra sehat iso mateni paham. Ya sudah, sebetulnya untuk melihat kemampuan Allah, kekuasaan Allah dia begitu-begitu. Gak usah ngenteni pertunjukan. Nah, khusus umat Kanjeng Nabi kon iman model begini. Gak usah ngenteni mukjizat, gak usah ngenteni sing aneh. Lalu pulau itu aku pengen rasuakun rokok itu pengen. Saat ini lah kalau harus merasa roh pengiran. Artinya kekuasaannya pengiran itu dimulai tak. Orang usah ngerti mungkar nakir sing jari motor di kuda sate ngotot di Jibril sing jari bentuknya. Upama orang taruh Jibril, orang taruh Mikael, Israfil. Sekarang juga saat ini juga kita nyeksa ini betapa banyak kekuasaan Allah yang kita jika mulai nafi khalqis samawati wal ardi wa tilati laili wal nahar wal fulkilati tajrifil mulai ini penting kolaborasi. Jadi untuk jadi wali itu sebenarnya gampang sejauh mana yang cara Allah itu ayat sampai anggap jadi ayat. Ojo kok sederhana no. Allah gawe hujan coba tanyakan ilmuwan untuk menjadi hujan itu kan melibatkan sekian sistem. Posisi rembulan harus di sini supaya laut pasang, posisi rembulan harus di sini supaya air laut menguap, posisi matahari harus di sini. Jadi untuk menciptakan penguapan laut saja sudah melibatkan sekian sistem. Baru kalau mendung supaya menyebar melibatkan angin macam-macam. Baru mau buat simpelno hujan-hujan anyep, enaknya turu. Terus pengiran dia pertunjukan gala ilmu tinggi, jadi kalau hujan-hujan enaknya apa? Nanti bojone rada ayu enake keluar. Pengiran kan saatnya, oke pertunjukan ditanggapi. Ya gitu. Mulai aku mantap sama jadi wali wangan, gua utek elek. Karena pola otaknya itu sudah parah wong awam. Jadi kita ini orang mukmin, kadang sebagian kita ini kiai tapi utek awam. Utek napa? Awam. Lewat ngaji ini harus dihilangkan, utek awam itu dihilangkan. Coba berapa kali Quran ngendikan Nabi dari kala ayatin. Bagaimana jadi ayat kalau cara respon Anda begitu? Paham ya? Kalau soalnya panas banter, wah gak enak panas mulai. Ya tadi dipasangin nanti juga aja sampai layar-layar harus santai. Piye karpe? Mulai kalau aku yakin selama otak Anda begitu jadi kekasih Allah itu susah paham. Angel, misal wiridan bangun, orang paham, berkonon nggak paham. Nggak bisa begitu tuh. Kalau Rasulullah tuh pun, juga wali-wali dulu itu udah ada. Yang kayak sampean itu udah ada. Oh, mesti bener ya, mesti apa? Bener. Zaman tak ceritaan. Rumah tamu wali bisa itu terus spektakuler roh aras, terus waktu tuh. Nabi Khidir misalnya lampam-lampam dengan Nabi Musa, terus ketemu manuk emprit, manuk cilik, usuri manuk nopo emprit. Manuk emprit itu turun kamar, karena yang istilah no. Pokoknya manuk emprit itu pokoknya cilik. Ini ku wonten sampan, samane wong belang nelayan sing wonten sayape itu, sing saking pring, saking nopo bambu. Manuk itu minum tengah. Dia bener fana korona koroten ini. Itu langsung Nabi Khidir dengan Nabi Musa. Kamu tahu itu Musa? Iya, itu burung kecil yang minum di laut. Ilmu orang seluruh dunia dibanding ilmu Allah Ta'ala koyok banyu sak sudek sing dijupuk manuk itu. Paham ya? Jadi nak orang sampean romantis kan berpikir kok api di dalam pasar ngasem menurut. Jadi utek sampean wis wae tenan. Jadi itu kok Londa artinya sederhana. Wali-wali dulu tuh itibar ternyata ya itu kan biasa saja. Kowe kan ya rohbet. Mestinya kan akan jadi wali soal roh sapi kebo mobil banyu wadah. Lah ya pangeran kira kesel ki banyu padahal sing dintak-antekno kebo ora barbar juga isih soal roh manuk berarti semuanya jadi ayat. Rumah kamu Nabi Khidir terus warga neraka mboten. Mau terima roh manuk berarti mobil putih. Mobil yang segera, aku sudah jenuh wali ini beli.
Dadi nabi padha nabi ne, nabi Khidir ya nabi Musa nabi mau terima bakat semprit. Bakat apa? Nak wali saya ikan boten, aku kurang wali nang Mekah, sampun Pak Sahabat terus haji, ora ana wong roh. Piye karepe pengiran diatur-atur. Mestine itu dadi wali tak mau nang Mekah malah ibar Mekah bumi pengiran ngene bumine. Padha wae. Wali apa terikat oleh geografis malah ini ngomong wali lah papan bawahnya itu kurang itu. Kemana kelasnya kurang papan atas. Yang mereka cara berpikir ijek ngoten niku kurang mutu. Kabeh napa? Cerita-cerita Nabi Ibrahim juga gitu, Nabi Musa dan Khidir juga gitu, Nabi Muhammad juga begitu. Suatu saat Nabi Muhammad itu menghentikannya. Ini bersama ngerti bahwa untuk jadi wali itu tidak harus wiridan sekian ribu, tak wali sama. Dan ini harus sampai tobat. Jadi lewat ngaji ini itu bergeman pengiran dia pertunjukan buat respon baik menerima dan enak itu, enak kawan sih sampai orang yang senang makan, wah enak mangan bakso. Alhamdulillah dengan sanggah itu terus parah, orang parah. Sakit pengiran, no. Kalau dia pertunjukan direspon ya itu. Kanjeng Nabi nate ngendikannya ten innalillahi ta'ala mi'ata rahmatin. Allah Ta'ala duwe 100 rahmat. Amsaka indatis anbatis. Sing 99 iki disimpen. Gosok ben teng akhir. Wa anzala wahidatan rahmat Allah sing diturunkan bumi mau cita minha fabiha yarhamul khalaiq kulluhum lewat rahmat cita itu antar makhluk saling mengasihi wa biha tarfa'u dabah an hafiriha khassata yusiba wala berad wa biha tarfa'u dabatu hafiruha khassata an tusiba wala berad kalau mau hadis itu nganti nangis. Rahmat Allah Ta'ala itu satu, sing diturunkan kok sitok, sing 99 ijek. Lah sitok itu cukup saling mengkasih wong sak dulu. Termasuk lewat rahmat sing sitok sing dibagi wong sak alam dunya. Tanpa udah kafirun. Sapi cek jaran, cek onto, cek hewan apa saja mesti ngangkat sikile, kuwatir nidak. Nah. Jadi kemarin pengajian Nabi roh sapi. Sikile diangkat khawatir nyidai anak itu ya roh kudrohe pangeran, roh rahmate. Sampeyan mboten. Oh sapi kuwi mana ada ku tambah. Jadi pangeran ku kok gawe ayat sing sampeyan rugi kabeh. Penting Cina, Pak. Jadi yang pertama duwe anak berarti utang itu nambah, aset wis tambah. Jadi wah tobat. Pokoknya sampeyan ku teke tak tenan. Wong ana tobat teke Mas. Lho buat ini Rasulullah yang signifikan kan kita dikasih dulu nak roke, bang ngangkat sikile kuwatir kena. Anak yo pangeran cek rahmate. Wong ora makhluk ora duwe akal, we ana cinta kasih, ana kasih. Wes sampean ada tapi anak pikiran pertama apa? Aset tam. Berarti sing gede utang bisa tambah apa-apa mergo asete. Mun gitu tobat lewat ngaji iki napa? Minimal sempat berpikir sing hale pangeran. Gusti ini udah diayat, nah, baru mikir dia dengan sempat lodol. Tapi kan lumayan sempat ngakoni ayatnya. Gusti Allah, wah, geman, urip terus kapitalistik, pikirannya mentambah lah. Saya apa? Mana kan lahir sapi yang gede berarti tambah. Api anaknya regane larang. Sakit kan malaikat sing panitia ayat kan sakit. Kok respon sampai. Wah, wis naudzubillah. Kula Allah boten ngoten. Kula syukur kula boten. Lan kula misalnya saya elek itu pinter dhewe pengiran. Wong elek kok padha nafsu ne. Cek pinter le napa pengen? Oleh rakumno piye? Iya, wong elek derenya ayu kan butuh sistem pentrakuman barang. Jadi cawe itu elek terus sing dalangan sing lanang didesain di pate kudu sing rodok napa trak. Lah sing wedok didesain kudu rodok. Dua trakum ketemu saling mencin. Itu melibatkan sekian sistem, tidak mudah. Wong elek saling mencintai itu melibatkan sekian apa sih? Dan itu ya dalan itu kudrati. Saja ini kecuali itu gampang, tapi jadi rumah tangga mencerita-cerita Nabi itu tidaknya begitu. Coba ini beneran teman bahwa ayat keseharian itu sudah cukup menjadikan orang jadi wali. Nabi Sulaiman, ini cerita mana?
Niku pas jalan-jalan kalian pasukan kuda. Termasuk yang dicontohkan Allah nak Sulaiman krungu suarane kewan. Iku tahu-tahu Sulaiman berhenti pasukan. Kenapa ya Sulaiman? Gak ada apa-apa kok berhenti. Rombongan semut mau lewat. Kalau kita lewat akan keinjek. Apa yang disebutkan Quran? Qalat namlatu ya ayyuha namlut kulu masakinakum la yaqtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Jadi pasukan semut, dari komandane, semut lewati cepet utawa sido. Engko nak nganti liwat pas ning tengah jalan kelindes pasukan apa? Sulaiman. Artinya apa? Semut sendiri punya sistem. Sistem untuk mengamankan dirinya, kelompoknya dari injekan orang lain atau kelompok lain. Lani fatakas sama dohikam min kauliya. Wa qala rabbi auzi'ni an ashkura katusin. Sulaiman senyum, terus kepala semut itu loh. Kowe ngenyek aku ra nabi tapi ngono ku tak pikir aku ya roh. Ngenyek aku ra nabi tapi intinya betapa cerita-cerita pengiran itu hal yang sederhana. Nabi Sulaiman ceritanya udah burung hudhud terus sampai nopo Nah, kudune nak sampean kepen dadi wali kok gampang. Sampeyan kan seneng rumah titik, bebek, wedhus. Lha iku umpama mbok delok sebagai ayat Allah wali. Mari mbok delok aset-aset iki utangan, iki wae didol iki ora. Jadi pikirane Cina, pikirane napa? Anda ini mukmin tapi tekelek, paham? Ini harus lu soal betul ya dolar banyak kira di duit, tapi gue ya sempat eling ku ayatnya pengen sempat ya, misalnya orang terus menerus, nopo. Selama ini kan sama sekali, nopo. Lah itu kriminal, nopo. Ini dosa, nopo. Terus. Jadi kan Nabi nanya untuk orang seniku, Fabiha tarhamul kholak, wabiha tarfa'u dabah hafiroga, khosyata'an yusibah, nopo wala. Lewat kasihnya Allah yang satu itu, kewan-kewan mengangkat sikile, kuatir ninja anaknya. Pak, ini kuatir ninja apa? Karena pengiran dari sistem, semut itu kudu mudah terapung. Kok semut itu ronge ini ngisor. Nah, ada banjir itu biasa, ada ini ngisor, apa terapung. Gak ada populasi semut yang tak ada banjir. Mesti kelak ini. Itu dibuat sedemikian rupa. Terus pengeran nak gawe banjir, kudu gawe kotoran yang banyak. Itu diharapkan semua hewan jadi dua perahu, bisa ada apa? Perahu. Jadi itu sudah dipikir. Pengeran gawe sampah banyak kalau banjir. Andai kan tidak ada sampah itu populasi hewan habis. Ketikus, semut, kewan-kewan seni isor gak sempat bergelanjutan. Kurang tempat ke kapal feri, paham? Itu dipikir, tekan pengeran gawe sampah. Fa'amal zabat itu faedah pun apa? Supaya kata ahli tafsir, sistem zabat itu juga sistem pengamanan. Di pengeran gawe banjir kudu banyak sampahnya. Karena ini nanti yang mengamankan populasi. Tapi pikiran sampai kan jadi wah untuk kayu bakar agak. Pokoknya alhamdulillah itu tekelek mana ini. Pokoknya orang ngaji ini mana ini kenal. Ngono ngerasa ibadah mau bariku wiridan mau tolak ilmu bisa udah merasa ibadah. Sebetulnya wiridan dia ibadah, tapi akan lebih baik kalau setiap saat. Makanya wali-wali itu memang mukhi wa azmi wa adudi, semua dirinya, raganya, sarafnya itu sudah Tuhan, sudah menuju Tuhan. Ilallah wa minallah wa bin. Paham, mengenai sampai kudu syukur ngaji ke kulon. Kulon insya Allah termasuk ulama yang waras dalam hal itu waras sekali. Jadi saya itu waras sekali, artinya masih niru nabi-nabi dulu. Selain desainnya pun waras, memang saya baca banyak. Jadi cerita-cerita kewalian dulu, kamu kira Nabi Sulaiman yang hebat terus apa? Enggak. Ternyata yang diangkat dari cerita itu, cerita cinta semua. Dan itu ya sistem kasih sayang saja. Sistem apa kasih? Jadi kemarin omam nak tikusnya akeh, tikusnya papat merameni. Cara kuwi jijik ya tidak. Omah kula lu tikusnya kadang bojo kula bener, bukan kula tuh dua ora wani. Perkara itu kok cerita lagi. Tikusnya diwangi gegere ngono belakno mangan anak. Mosok kono bapak-bapak turu anak era diurus. Ternyata tikus. Lha kan aja kamu tekan yo harus tenang. Tikus itu direwangi bedak-bedakan di rumah. Mau apa nyolong makanan demi nopo? Jadi nak pengeran ya sudah begitu. Kaji Nabi juga begitu. Mana nih cerita-cerita kitab sufi, lo ini baru sampai ngerti. Sayyidina Umar niku gila Sayyidina Umar, kalau lah percaya kalau Sayyidina Umar.
Wonten kitab jenis Usburiyah. Mana Usburiyah kitab manuk emprit. Mana napa? Ini mau nyeritakno ana wong dadi wali mau modal tuku manuk emprit. Jadi ceritanya ada anak-anak kecil main manuk, main burung emprit. Wali ku sakit, manuk ku sakit, di dua ketularan jadi begini daerah-daerah terus dikurungi daerah-daerah. Bener. Cung-cung manuk tak tuku nih. Pinten Pak barang regane cocok pinten. Barang pinten diculno. Napa? Barang diculno manuk iku ndonga Gusti sebagaimana dia membebaskan saya, bebaskan dia dari neraka. Lha kan dari judul kitab Usfu. Jadi rumah tak cerita wali ngurusi babi gajah tuh. Cerita emprek. Tapi sebetulnya kalau kita itu tadi, ya sudah begitu. Nah, malane ayat ini jangan katakan sampai model intelektual ngeraro karepe Quran dibanding ngono mau trimo cerita kurma. Trimo kan wau kan wonten sinwanu wae napa sinwan cerita. Sak top-top pesawat Boeing, sak top-top Mercy itu udah menjaga kehidupan. Memang menjadi kehidupan enak karena kita bisa terbang kemana-mana, tapi tidak menjaga kehidupan. Mulai dipakai Quran yusko bima ewase, hanya air dan kurma. Wazatun pari. Karena apa? Pesawat sampai pari, penting pari. Karena jaga kehidupan. Kurma juga jaga kehidupan. Orang pesawat manusia orang mati. Tapi nak kalau makanan manusia apa? Mati. Jadi kalau kamu cara baca gini, Quran kok ternyata diskusinya rendah. Karena mesti membakar kurma, pari, air. Ini tuh elemen kehidupan. Orang pesawat orang mati. Tapi nak ada air. Masih. Berarti yang dibicarakan Quran sesuatu yang prinsip. Karena menyangkut kehidupan. Lalu lewat ngaji warasnya tenang, saya harapkan sampai jadi wali, paham ya? Jadi orang kok terima banyu, terima tanduran, terima kurma boten, karena ini menyangkut nopo kehidupan. Begitu juga cinta kasih. Umpama kewan, manuk, pitik, termasuk tikus, itu ora duwe kasih, sistem kasih ning anak. Populasi hewan yo entek. Oke, karena belas sapi. Bayi ini sapi itu bisa tumbuh berkembang faktor sistem kasih dari ibunya atau dari induk. Kayak karek makan dagingnya. Sistem kasih yang diciptakan di ibunya hewan-hewan itu dadekno populasinya terjaga. Karena populasinya terjaga, stok makanan manusia terjaga. Kayak karek tambah makan. Nah, kalau nyuwun jenengan sempat mikir mau. Ini bukan urusan kanjeng Nabi nyongkokno tanpa udah kafir atau syata ayu siba walada. Dengan sistem kasih induknya hewan-hewan ini, maka hewan anak-anaknya itu hidup. Nah, anak urip terjaga. Populasi hewan terjaga. Nah, populasi hewan terjaga, ketahanan hidup manusia terjaga. Ini disebut Quran. Umpama Allah Ta'ala nyiksa manusia, mata roka ala dzuriya min dabasi waladi asirum ila ajalim musamma. Umpama Allah Ta'ala ora sayang yang manusia, mesti sistem dabah, sistem hewan itu dihilangkan. Artinya akhirnya ramah hewan. Dan sistem hewan dihilangkan, misalnya hewan itu tidak dikasih sayang, itu yang entek. Yang entek. Misalnya berdua berarti anak bapak, boe joglo, tuwinggal, gak belum menyusui, mati kan? Sapi, dia anak dituwinggal, anaknya tetap apa? Mati kan? Jadi hewan sekarang itu masih banyak, populasinya terjaga karena sifat kasih yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham? Dan itu sudah luar biasa mengatur sistem kehidupan manusia. Manusia mulai itu terjaga energinya karena ada energi dan itu karena hewan daging tersedia. Daging tersedia karena sistem populasi terjaga dan itu karena rahmat induknya tidak minjani, tidak minjani. Itu kan luar biasa. Tapi memang bolak-balik nak sing gelem mikir. Makanya dari Quran niku di kaum ya tafakkarun di kaum ya kira kanggo wong sing diakal. Kaya terus no. Angger sing ra mikir ngono berarti ya wis terus no dhewe kok ora pokoke mau ayat ditutup inna fi dzalika la ayatin li kaum ya. Lah kula iso mikir berarti jelas li kaum no. Nah sampean anut ya saiki ndak ngerti akal tapi harus tobat, ibu mengambil kulo harus tobat. Kulo nak delok sejarah para nabi itu betul yang spektakuler. Ya terkait sama kehidupan keseharian. Kulo nanti mau tentang Hayatus Sahabat nanti. Sayyidah Aisyah itu kan tidak punya putra karena beliau perawat di Nabi, tapi betul gak ada anak.
itu ada seorang ibu, seorang apa? Ibu. Itu dia anak kali putri, Dia itu seorang miskin. Ketika minta sama Aisyah, lala Aisyah ya bodoh larat. Kalau Aisyah hanya mendapatkan 1 butir kurma. 1 butir kurma ketika pun berpaling, pun beranjak pergi. Itu disikar jadi kali. Yang satu dikasihkan mbaknya, yang satu dikasihkan adiknya. Itu Nabi sambil menitikkan air mata, ngintikan Nabi. Jika dia melakukan itu penuh kasih sayang dan ikhlas, dia akan masuk surga karena itu. Dia akan masuk surga karena. Jadi sebetulnya sistem kasih sayang kita pada anak kita sendiri itu sudah menjadikan kita menjadi ahli surga. Nanti kulon bukan sombong, kulon nganti saat ini anak kulon sering loh saya tempat pasar, tuku siomay, tuku pendang. Karena berdasar hadis itu. Kulon termasuk dia nggak senang pidato, nulis si umat tuh melepok, pelan pidato. Nanti seneng dia ngomong urusannya di kitabnya diurus di. Soal itu sebetulnya sederhana sekali. Karena apa itu tadi? Sistem kasih sayang inilah yang menjaga populasi manusia. Coba sehebat-hebatnya presiden, sehebat-hebatnya Menko, itu sehebat-hebatnya perumus ekonomi itu hidupnya tidak menyentuh masyarakat per individu. Wong dhuwur Gunung Kidul, sing dhuwur Rembang, ning dhuwur Irian Jaya, iku anake loro meler-meler ana sing watuk, iku kehidupannya terjaga. Itu baru kayak sistem kasih sayang diciptakan Allah pada orang tuanya atau orang sekeliling. Bukan karena Menko, bukan karena presiden. Sumbangan presiden orang berkono di negara itu gali stok. Jadi orang tempat berkono-kono paham. Tapi masyarakat tetap hidup, tetap stabil. Mereka perlu kasih sayang. Sampai Nabi memuji ar-rahimun yarhamhumur rahman. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang-orang sing penuh kasih sayang diwelasi Allah. Wong sing sering kasih sayang pasti disayang Allah. Karena sistem kasih sayang inilah yang menjaga manusia, menjaga hewan, menjaga semua sistem. Paham? Dan ini yang kita syukuri ya. Jadi Nabi-Nabi dulu contohnya ada itu saja. Jadi rumah sampai cerita wali-wali di situ melakukan spektakuler bosan. Bahkan di cerita-cerita yang tentang kitab-kitab, Imam Ghazali itu orang sehebat itu. Populer sekali dengan gelarnya Hujatul Islam apa. Tapi di cerita-cerita kitab itu orang kok sealim itu terusnya janggal. Wong kok alim ngono mbek pangeran diperlakukan kayak ada. Ternyata yang diceritakan Imam Ghazali itu hal yang ringan. Aku itu untuk rahmati Allah berkah. Aku pas ngarang kitab baru di daerah rumah ditutup. Yang rumah itu apa? Ketika pulpen ku tak angkat, itu ono lalat, niku minum. Sehingga gak tak terus nulis. Penaku tak diam, kan memberi kesempatan lalat minum sampai selesai. Dan pangeran haru. Sebab pangeran, dari pangeran Ghazali, baru kayaknya kesempatan lalat minum, biasa kita kayak rahmat. Makanya saya itu pernah ngaji di sini cerita, mungkin teori saya ada populer. Kalau nak bisa makan, ini ceritanya. Itu kalau bekas piring saya, itu mesti tak takut tengpawon. Itu kalau istri saya mau bukan malam-malam itu saya ada boleh. Mereka mesti dikei pesta semut. Lalu dia semut pesta sungai orang oleh ubah itu bodoh yang begini rakan gue. Tapi kan risi kalau sampai yang cara kono pesta kok. Risi tak betul. Akhir ketiga saya risi dong. Mereka pawon berapa? Dan alhamdulillah bujuku nurut. Nah ini saya itu karena terharu dari cerita-cerita yang gitu. Nah Imam Ghazali sak pena wis ngono aku sak piring. Sak piring. Dan itu sangat saya mutakhir itu di beberapa kitab begitu. Begitu juga bahkan yang versi hadis sahih itu ada cerita sejenis itu. Suatu saat si Lonte ini pulang, si WDR itu pulang, mau pulang ke rumah. Ya berdagangan kenapa? Mudah. Loh ini cerita, bahkan ini di hadis sahih, kalau terima kita tentang hadis apa? Wong Arab itu ngaku khuf niku sepatu tapi napa niku jenenge boten bocor wis sepatu napa but sepatu but. Niku bareng tengah perjalanan wonten asu, anjing itu melet-melet dilatih tangkap berharap menemukan air. Dia memahami nak asu iki banget asune, banget ngelai. Niku si lonte niku medun teng sumur.
Ya lho kan wong ora priyayi, nek cara wedok priyayi ora iso mudhun sumur. Nganti iso mudhun sumur kok gak priyayi. Niku Nabi nyeritakno detek, khufe, sepatu bote itu dicopot. Napa? Dicopot digigit. Ben tangane loro saged ngraya-ngraya teng putih sumur. Saged main-main saja. Niku badhe jumbo. Badhe jumbo banyu dicopot malih terus tangane ngraya-ngraya munggah diobekno teng sumur. Niku dadekno tobat dhewe. Pak dadekno tobat dhewe. Ya akhirnya diberarti Allah jadi wong akeh. Barokah ngombeni disebut ar-rahimun yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Makanya cerita-cerita gini luar biasa banget. Karena bagaimanapun ya tetap semuanya menunjukkan kekuasaannya Allah. Kowe iso ngekeki nyawa ning semut, kowe iso ngekeki nyawa ning wedhus ning bebek ning pitik. Nyawa itu hal yang penting dan itu yang bisa hanya Allah. Dan kita ikut menjaga nyawa-nyawa itu. Dan itu luar biasa cara Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga cerita Malik. Yang ini yang kebalikannya. Gara-gara kata adik kewan. Nabi Yakub itu nanti nyembelih anak pedet dengan anak tembok. Pedetnya mempanggil. Tapi Nabi Yakub menyebabkan Nabi Sulaiman. Jadi gak paham suaranya apa. Induk. Tapi boleh itu sumpah-sumpah. Ya Allah. Meskipun Yakub itu kekasih engkau. Karena memisahkan saya dengan anak saya di depan saya. Jangan matikan Yakub sebelum terpisah dengan anaknya. Akhirnya Yakub dicoba pangeran pisah dengan Nabi Jenis. Jadi masalah syafaqah, masalah kasih sayang itu luar biasa dalam Islam. Tapi itu tadi kita ini sudah mental kapitalistik. Sapi akeh, aset akeh, tambah anak, tambah aset. Mulai ngaji niki mari, kok sidik-sidik pokoke latihan sampai langsung gitu kok. Tadi menurut saya. Allah ya'lamu ma tahmilu kullu unsa wa ma taghidul arham wa ma tasdad wa kullu syai'in 'indahu bi miqdar. Alimul ghaibi wa syahadatil kabirul muta'al. Allah ya'lamu pirsa sapa wa ta'ala ma ing apa wae utawa ing aturan apa wae to ing yo maring apa wae maring mukam apa saja. Tak milu ingkang ngandung apa guru saben-saben wong wedok utawa saben-saben wedok mingkaren sange lanang wa unsalan wedok wa ikin lan di anak sitok wa muta'addidin lan di anak pirang-pirang wa dari kalan yang mengkono-mengkono kabeh apa sing pirsa wa ma tagidul arham wa malan perkara tagidu kang dadi kurang tan khusus tegese kang dadi kurang apa alhamdulillah min muddatil hamli sangke masa mengandung wa ma tasdad wa malan perkara tasdad kang tambah apa arham minggu saking ma eni muddatil hamli wa kullu syai'in saben-saben perkara ing dalem nggo Allah taala iku dimikdaren kelawan kadar sing wis ditentokno dikodaren sing lan kadar wakatin lan batas takaran la tajawa kang ora liwati apa syai'u ing kadar utawa ing kadar alimul ghaibi te Allah dat sing mirsani barang gaib lan barang sing ketok. Mati sing perkara boba kang kok apa mawamelan perkara suwida kang den sekseni apa ma. Al-Kabiru terutai Allah dat sing agung al-azimu tegese ingkang agung. Al-Muta'ali ingkang luhur, ingkang menangan. Menangan bil qahri kelawan maksane wong liya, maksudnya kelawan memaksakan. Maksudnya iku wong liya ora iso memaksakan kehendak nek Allah saged. Biae kelan ya al-muta'ali wa dunya lan tanpa ya al-muta'al. Sawa unu padha kok mingkum sange sira kabeh fi ilmi ta'ala ing dalem ilmune Allah ta'ala man utai wong. Asaro kang rahasiakno sapa man al-qaula ing pengucapan. Sama saja di depan Allah tetep pireng wong sing rahasiakno omongan. Wa manan wong jaharo kang ngetokno sapa man bihi kelawan al-qaula. Wa manan wong gua kang teman bihi bil qauli wa manan wong gua kang teman mustaqfin iku sing delik-delik mustatirun tegese ingkang delik-delik nyamar-nyamar ala qalbi ing atase makhluke Allah bila ing dalem wektu bengi ai didolami tegese ing dalem petenge bengi wasaripun nan wong sing ketok-ketok doiro tegese ingkang ketok bila di kelawan budale wong pikir bi ing dalem dalane wong etori iki tegese dalane wong binahari ing dalem wektu rino. Lalu tetap ketemu soleh insani muakibatun di pira-pira malaikat sing jaga. Malaikat tegese malaikat.
Takibu kang gilir gumanti jaga sapa malaikat ku ing wong. Mimbe yate saking sisi ngarepe wong. Kuda mabu tegese sisi ngarepe wong. Wa min saubihi lan saking sisi gurine wong. Waro iki tegese saking sisi gurine wong. Ya paduna kang padha jaga sapa malaikat ku ing wong min amrillah saking keputusane apa. Di amri tegese saking keputusane apa. Jaga minal jinni saking jin wa dhiri lan jin. Inna wa ta'ala wa yujiru lan ubar sapa wa ta'ala ma ing apa wae di kaum ingkang ana ing kaum. Elayat tubuh tegese ora ndedel sapa wa ing kaum nikmatahu ing nikmate kaum. Nikmate Allah. Allah tidak pernah mencabut nikmate Allah ning sebuah kaum. Hatta yujiru sikung rubah sapa kaum ing perkara bi anfusin kang ana awak dhewe ning kaum. Manane rubah nal halati saking keadaan al-jamilati ingkang bagus oleh dirubah bil maksiati kelawan nglakoni maksiat. Wa idza arada nalikane ngersakno sapa apa bikaum ing lan kaum suan ing siksa adaban tegese siksa. Fala manut dalam mongko ora ana nggon sumingkir iku mujud lalu kedempo. Minal muakibati saking malaikat-malaikat sing jaga walau wijaran liyane akibat. Meskipun wis dijaga malaikat nek wong ngersakno elek mesti terjadi. Wa malan perkara wa malan lan ora ana kedue manusa liman kedhe wong arep ingkang ngersakno sapa apa bimkan manfaat ing elek. Min duni sangi saliyana wa wi saliyana wa miwalin utawi wong sing jogo utawi min zaidatun yang nak ingkang jogo sapa wali ku ing min wa ma lagum min duni miwalin yang nak andu kang iso ngalang-alangi sapa wali ku ing apa andu saking wong akeh ndak ada selain Allah bisa menghalangi kehendak Allah. Wa ta'awwal alladzi dzaturikum kang merusno sapa Allah kum ing sira kabeh albarqa ing kilat. Khaufan kelawan ngekei rasa ketakutan lil musafirin maring grogong sing lunga minaswa iki sing grogong gledhek. Wa tama'an lan ngekei harapan lil mukim ngerti wong sing mukim sing tengok-tengok ning omah bil mator ing dalem udan. Wa yusiulan gawe sapa wa ta'ala yang luku tekse gawe sapa wa ta'ala as-sahaba nego utawa mendung artikola ingkang berat. Berat bil matori kelawan sebab udan. Maksudnya nanggung udan atau mengandung hujan. Wa isafiulan maca tasbih apa arok duka gledhek. Wa tirasi malakun malaikat muwakkalun kang den pasrahi bisahab lan ngatur napa jenenge mendung. Ya suku guiring sapa malak ing as-sahab. Multabisan hale wong sing nganggoni utawa malaikat sing nggoni bihamdihi lan muji ning Allah. Ya kulo sing ngucap sapa malaikat subhanallah bihamdi. Wa sabtu lan maca tasbih sapa malaikat min khifatihi krana ning Allah ya Allah. Wa yusilu lan nugahno sapa Allah utawa ngutus sapa Allah aswa iku ing grogro gledhek. Wa ya deswa iku narun iku geni tak perlu kang utawa ponar minas sahab saking sisi-sisine mendung. Fayusibu mongko kenakno sapa Allah biha kelan soaik utawa ngenekno sapa Allah biha kelan soaik dikenakan ditujukan man ing wong ya saru kang ngersakno sapa Allah ing man. Fatukribu mongko iso ngobong apa soaik ku ing man. Najala tumurun apa iki dawuh kira julen ing dalem wong lanang. Bahasa ingkang utus ilahi maring raja sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ing wong utawa man ing sahabat yaku kang ada sapa man ku ing raja. Fakola mengucap sapa raja. Kamane raja iki di ana utusane nabi kon ngandani raja iku. Bareng diceritani aku iku utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Nggih, aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Tapi fakola mau ngucap sapa raja. Man Rasulullah. Rasulullah itu sapa? Ngono-ngono wae. Wa ma Allah itu sapa? Aku iki utusane Rasulullah, kowe kon nyembah Allah. Malah takokane, man Rasulullah. Man itu sapa Rasulullah? Wa ma Allah itu apa? Amin babe napa jenise sangka emas, dua amfidoten to sangka perak, amnukatin to sangka tembogo. Fana jalan mongko tumurun. Utawa kelak mongko nyamber cara Jawa bihi kelawan ikilah raja apa saikoton apa gledhek. Fajabat mongko mrotol napa saiko dikuf tirosihi kelawan bathok kepalane man. Lalu teng riwayat terus kanjeng Nabi tahu sebelum diceritani sahabat sing diutus niku. Wong kale kufaru tegese kufaru jadi lunak. Iku padha madoni to berdebat sapa kufar. Yukhasimuna tegese madoni sapa kufar Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam filahi ing dalem masalah apa. Ini wau amin David amin dan sebagainya. Wa wa ta'awwa syadidul nihali iku banget kuwate.
Ail kuwati tegese banget kuwate awil akhdi to banget penyiksaane walam bila